Aku mungkin wis omong tadi. Nek mau cerita cuk karo nangis. Cuk tak baca ndasmu lho ngono. Kok malah mbok baca to nyang aku arepe? Ya wis lek ngono, durung aku tak wae. Danune sono listrike bisa dipasang. Mau gak peteng koyo kuwi. Patra koncoku sing paling apik dhewe sak donya akhirat iki mung kowe tok, Nyok. Arep dagane gendut. Tak kae lho, mau mikir liya dhewe, gak tau mikir kancane belas. Kok mau gak rene, Nyok? Sesuk aku kelakon mlebu penjara tenan lho, Nyok. Aku matur suwun ya, Nyok. Wes, pada mempeng ae tak pongot cangkem pisan engko. Loh, lah nyanti pakanku kok bengkel kabeh iki. Sopo sing bedok? Oh, keting aku. Wes. Ya, dum sahur ya. Ya. Besok nenek Pak No. Ya pokoknya kok nek tak kabari ya. Oke, matur suwun Pak No. Ya. Ketok cilik kok ya lara, Pak. Wah, lawange buka ya. Jelas ning omah ki wong. Ya iki sing jenenge rezeki takkan kemana iki. Muga-muga kok Mbak Noni karo. Nuwun. Mbak Noni. Mbak Noni. Mbak Noni. Pak No, saking pundi niki wau? Dengaren kok melampah. Allah, kok sawah kono lho Mbak Noni. Ning sawah kok maskeran to Pak No? Mas yo ning sawah kan kudu panggah jaga jarak to Mbak Noni. Walah, layah mene kok wis mulih. Ngene lho Mbak Noni ki mau ceritane. Aku kan ngrabuk ning sawah. Pesenku rabuk kuwi 10 sak. Lah kok dikirim 15 sak. Ya malah beneran to Pak No. Pesene sampean kan 10 sak, dikirim 15 sak. Ya malah untung 5 sak to sampean. Beneran piye to sampean ki Mbak Noni? Lah sing 5 sak kuwi lho aku panggah kon bayar. Ya ora apa-apa to Pak No. Wong atrahe sampean pesen kok. Lah posisiku lho ning sawah Mbak Noni. Apa ya mungkin aku nggo duit to? Lah terus piye Pak No? Makane kuwi aku rene iki mang arep nyendal duwite sampean. Enak to Mbak Noni? Enek Pak No, ngono ora omong ket mau. Butuhe pira to Pak No? Alah 500 sae Mbak Noni rasa kakeh. 500 tenan, gak kurang. Ya nggih jagane nek kurang sama tambahi 200 lah Mbak Noni. Ku ben genep 700. 700 tenan, wis iki tambahne gak? Lah apa mau 1 juta no? Enek to Mbak Noni. Engko selake tak gini bayari sing kerja. Enek Pak No, tapi sesuk-esuk kudu tak nggih blonjo iki piye? Lah belanjane sampean jam pira to Mbak Noni? Jam 7 Pak No. Ya wis, lek ngono aku sesuk jam 6 tak teko kene Mbak Noni. Oh, Pak No. Pak No, iki mang lek ku masak wis mateng. Sampeyan sarapan piye? Ora usah Mbak Noni, aku cek tas sarapan peteng kuwi sik wareg. Walah, lek ra gelem sarapan ya wis gak apa-apa. Tak gekne kopi ya. Kopi ora usah Mbak Noni, aku lho cek tas ngopi yoan. Ya wis lek ngono, tak jumukne dhuwit sik ya Pak No. Lah ngono lho Mbak Noni, rada cepet ora apa-apa, sak dinteni kok.